Penggawean impian, bayaran gedhe lan kerja santai. Apa mung ana nang negara ngimpi? Sapa sih nang kene sing ora tau ngelamun tangi turu jam 11 awan, kucek-kucek mripat sedelok terus buka aplikasi bank, jebule saldone wis tambah 50 yuta. Jan, rasane pengin banget duwe penggawean sing tugase mung ambegan tok. Sesepisan mantuk-mantuk nang ngarep layar komputer jinjing. Nanging pas akhir sasi oleh bayaran sing regane padha karo motor balap sing paling anyar. Fenomena gaji sultan kerja santai iki pancen dadi bahan rasan-rasan sing gayeng banget nang tongkrongan. Mulai saka warung kopi sing ambune sepet tekan grup obrolan sing isine mung stiker ngguyu kemekelen. Nanging pitakonane Inyong, apa penggawean kaya kuwi beneran ana? Apa mung mitos belaka kaya naga nang film kolosal sing sok metu nang TV? Apa pancen awake dhewe kudu dadi tuyul dhisik ben iso ngrasakne sing jenenge sugih tanpa rekoso? Antarane kayalan karo kenyataan sing pait. Ayo awake dhewe jujur-jujuran bae lur. Akeh-akeh saka awake dhewe kuwi kerep kejebak nang jero jaring visual nang jejaring sosial. Nyawang wong pamer mergawe nang pinggir segara karo nggawa komputer. Raine bening tanpa kerutan blas. Gawe awake dhewe mikir, wah, enak nemen yo dadi dheweke. Padahal awake dhewe ora ngerti nek nang burine foto sing apik kuwi dheweke mbok menawi lagi dioyak-oyak titi wanci sing gawe jantung meh ucul, utawa sinyal internete lagi kembang kempis kaya ban bocor sing kakehan beban. Inyong dadi mikir, mbok kuwi mung pencitraan bae, ketok dadi wong sukses sing ora duwe beban urip. Donyane kerja kuwi ibarat pesen panganan lewat aplikasi. Foto menune ketok jan meranani banget lan kebak warna. Nanging pas tekan omah, kadang isine beda adoh saka harapan. Ngarep-arep bayaran sing dhuwure sundul langit, nanging usahane mung sak lembut butiran bledug kuwi. Sabenere sah-sah bae nek nggo ndonga. Nanging nek digawe patokan kenyataan, iso-iso mentalmu dadi rontok dhisik sadurunge kowe sempet tanda tangan kontrak kerja. Aja nganti kowe kaget pas wis mlebu kantor, jebule tugase luwih akeh tinimbang upa sing mbok pangan saben dinane. Bayaran gedhe kuwi ana regane rek. Ayo awake dhewe bedah logikane. Perusahaan utawa sing menehi penggawean kuwi dudu lembaga amal sing seneng bagi-bagi duit gratisan. Nek dheweke wani bayar larang, biasane ana saka awakmu sing kudu dadi tumbal utawa dikurbanke. Embuh kuwi wektu turu sing dadi kalong, tanggung jawab sing gawe rambut rontok luwih cepet tinimbang biasane, utawa keahlian tingkat dhuwur sing butuh wektu taunan nggo sinau tekan nangis getih. Rika kudu siap mental
nek pancen pengin dadi wong sugih lewat jalur sing bener. Penggawean sing ketoke santai nanging gajine gedhe biasane mbutuhake katenangan batin sing luar biasa. Bayangno nek kowe dadi sopir pesawat utawa dokter bedah. Ketoke mung lungguh utawa ngadeg tenang, iya kan? Nanging sepisan wae salah pencet utawa salah iris, taruhane nyawa lur. Kuwi sebabe apa kok bayarane dhuwur banget. Dadi konsep santai nang kene dudu berarti ora ngopo-ngopo, nanging luwih marang kemampuan ngatur stres nang tengah-tengah prahara masalah sing teka ora leren-leren kaya udan barat. Noto harapan ben ora gampang gelo. Tinimbang sibuk goleki dalan mlebu nang negara ngimpi sing panggonane ora jelas nang jero kompas. Mending awake dhewe mulai noto harapan sing luwih napak bumi. Donyane kerja sing nyata kuwi kebak drama kanca kantor sing hobi cari muka. Bos sing swasana atine malih-malih kaya cuaca nang gunung, lan tugas-tugas sing kadang ora mlebu akal. Noto harapan sing masuk akal kuwi dudu berarti awake dhewe dadi pesimis utawa ora duwe mimpi gedhe. Malah iki dadi tameng ben awake dhewe ora gampang edan. Carane kepriwe? Sing pertama, senenga karo prosese, aja mung mergo duwite tok. Nek kowe mung ngoyak angka, kowe bakal cepet bosen lan emosi. Goleka penggawean sing paling ora gawe kowe pengin etok-etok semaput saben dina Senin isuk merga wegah ketemu tumpukan kertas sing dhuwure ngluwihi tumpeng. Kaping pindho, undakno ajine awakmu. Nek pengin bayaran dhuwur nanging kerja tetep kepenak, undakno keahlianmu tekan titik nang endi kowe sing digoleki perusahaan. Dudu kowe sing ngemis-ngemis penggawean tekan sikil dadi sirah. Terima kenyataan, nek kesel kuwi lumrah. Jenenge wae mergawe, dudu piknik nang taman kembang karo ayange. Kesel kuwi tandane kowe menungso sing isih urip lan produktif. Dudu tandha nek kowe kuwi wong sing gagal dadi menungso. Nek kesel ya istirahat. Aja malah sambat ning status terus. Tetepo napak bumi senajan mimpi sundul langit. Dadi apa penggawean impian gaji gedhe lan kerja santai kuwi mung ana nang negara ngimpi? Iso dadi iya. Nek standar santai versi Rika kuwi mung turu awan sedina muput. Nanging nang donya nyata kepenak kuwi biasane dituku nganggo kerja mempeng nang awal masa muda. Aja nganti awake dhewe kakean goleki dalan pinter nanging malah lali dalan sing bener. Aja sedih nek saiki bayaranmu isih sebatas cukup nggo mbayar utang cicilan lan tuku kopi susu sing kekinian kuwi. Kabeh butuh wektu lur. Nikmati bae dhisik masa-masa dadi pejuang sego bungkus sing awake kerep kemeng lan pegel-pegel kabeh iki. Mergaweo sing mempeng tekan tanggamu mikir kowe ngingu tuyul
mergo arang metu omah nanging duwite mili terus. Padahal sak benere kowe mung lagi lembur tekan tipes demi masa ngarep sing padang jinglang. Ayo tulisno pendapatmu ning kolom komentar yo rek. Sing durung subscribe monggo dipencet tombol subscribe lan ojo lali tombol loncenge. Kapan-kapan awake dhewe ngobrol meneh karo topik sing luwih ganteng. Matur nuwun sedulurku kabeh, tetep sehat lan kudu semangat terus.